Mingkar minggu reakoro akarono karanan marti mereka tarato pakaratine
ya. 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 Yun para pamirsa kagum sama para putri mengatakan semanten akhiripun para kanca kadang-kadang cahya budaya muda akhiripun paring panglipur dumateng sagung para tresna budaya tertentu win para pamirsa kusana wonten dalem bingar pagari jati para pamirsa kanthi mekaten kita Santiago Pasamo jadi wonten ingkang kula minangka tulis salehipun para kadang-kadang cahya budaya muda. Mari kita pun katur panjenenganipun Bapak Supati sekeluarga. Ibu agar dipun sowan boten damel ana kali panjenengan mugi tansah paring rasa Tuhan. Kula sakjane cahya budaya putra. Ewasana umsikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.